Menurut ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah, tidak semua yang namanya bid'ah itu buruk. Bid'ah itu ada yang malah wajib, bid'ah wajibah. Ya, kaya belajar nahwu, sharaf, bahasa Arab itu wajib untuk mengetahui syariat. Bagaimana kamu tidak ngerti bahasa Arab, nggak ngerti nahwu, sharaf? Saiki wong rame-rame angger gak ana persis Nabi disebut. Iku sak goblok-goblokan, iku sak akal-akalan. Bid'ah ngeten, sampean tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren, mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolal, yang mesti sesat. Itu مصطدمت syariah, yang berhadap-hadapan dengan nopo? Syariat. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariat. Jadi bid'ah yang dolala itu yang اصطدم, اصطدم itu berhadap-hadapan. Mulane darane Saddam Hussein, Saddam Hussein bapaknya jenakno iku Saddam. Saddam maknanya tukang nyeruduk. Lah, iku bapaknya kasil ketika anaknya jadi Saddam Hussein itu tukang nopo? Nyeruduk. Wong Arab nak darani tukaran صدام. اصطدام maknanya apa? Benturan sing keras napa? اصطدام. Nah, sing darani bid'ah dolalah iku sing berhadap-hadapan, اصطدام, berhadap-hadapan sama syariat. Dawuh sapa Siti Aisyah, قال, ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, من أحدث في أمرنا هذا, utawi sapa wonge أحدث sing gawe anyar ya من في أمرنا ing dalem perkara ingsun iki, هذا iki, gawe anyar ما barang ليس kang ora ana منه saking أمرنا, فهو mongko utawi ما ليس منه iku رد ketolak. رواه البخاري, ngriwayatake ing iki hadis sapa البخاري Imam Bukhari ومسلم lan Imam Muslim. وفي رواية لمسلم, lan iku ana ing riwayat لمسلم kedua Imam Muslim, utawi redaksi من عمل عملا, ora من أحدث tapi من عمل عملا, sapane wong sing ngamalno ya من عملا ing ngamal, ليس عليه kang ora ana عليه ing atase amal apa أمرنا perkara ingsun, artine agama Islam, فهو mongko utawi amal iku رد ketolak. Iki hadis iki sing biasane dinggo dasar ora entuk bid'ah sak piturute iku, mergo من أحدث itu nggawe model-model di dalam agama ini, dulu ndak ada terus nggawe anyar model itu, apa namanya, ndak boleh, tertolak. Nah, apa jenenge, nek asal mulane nggawe model-model sing disebut bid'ah itu kaitane mbek akidah biasa. Jadi ono akidah ahli sunnah wal jamaah itu yang persis seperti apa yang dulu pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu terus ono model-model, ono qadariyah, mujassimah, sak piturute itulah. Itu yang ke fitnah. Nah, menurut ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah, tidak semua yang namanya bid'ah itu buruk. Bid'ah itu ada yang malah wajib, bid'ah wajibah. Ya, kaya belajar nahwu, sharaf, bahasa Arab itu wajib untuk mengetahui syariat. Bagaimana kamu tidak ngerti bahasa Arab, nggak ngerti nahwu, sharaf? Wajib. Ana sing sunat, kaya gawe madrasah, sekolah untuk mendidik orang mengetahui. Pondok pesantren gawe tertek orang ngono kuwi ya, supaya menyambungkan orang dari kampung satu ke kampung lain. Ana sing makruhah, bid'ah sing makruh, maes-maesi masjid, masjid mbok tulis-tulisi macem-macem iku bid'ah juga. Biyen gak ana masjid ditulis-tulisi ngono iku. Saiki kan Masjid Nabawi barang dipaes-paes iku makruh kabeh. Biyen gak ana. Saiki malah ana sing masjid jin bareng. Ana masjid kubah emas barang ngono iku. Iku iso-iso malah haram itu. Mbiyen Kanjeng Nabi masjide nganggo glugu mbekan papah kurma ngono ae. Ya. Terus menghias-hiasi Quran. Qurane dhewe iki digawe mushaf model gambar-gambari ornamen-ornamen itu makruh. Jadi ana sing ditolak, ana sing mubah, mangan sate barang ngono kuwi. Biyen gak ana. Terus kowe ning restoran, barang gak ana biyen, eh. Kanjeng Nabi ora tahu marung, gak tahu. Soalnya itu mubah. Jadi pirang-pirang. Nah, wong sing gak ngaji-ngaji ku rumangsane bid'ah iku mok sitok. Pokoke janji gak ana ning zaman Kanjeng Nabi ya bid'ah. Niki penting kula aturaken karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu nggih, kula niku kiai nggih, ya anake kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku nggih kathah, kadang dadi buruh BRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula nu gadah santri, ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngeterno anake teng gereja. Niku hasil kerjane dingge ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye? Jajal wajibno tarawih, wong salat fardu nyolong kok mbok wajibno napa? Kowe ora ora rasane dadi kiai apa kiai debutan yang ngene iku, nak fatwa iku ora ora rasane probleme napa umat. Ya nak kodo kula nganti nangis, "Gus, kula nu kerja teng Cina, kadang nggih goreng babi, kula nak Ahad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi? Piye mbok hukumi, mbok kon tarawih?" Iki kula jawabe nggih, "Mumpun wae niku dilakoni, donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten, wong darurat. Wah, ini dilakoni riyen nganti ana jalan keluar." Nah, cara kula Abu Rizal Bakri akan kerja gen kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri, kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Nah, akhirnya kan nggak ada pilihan. Kula nggih kula, Abu Rizal nggih Abu Rizal. Bahkan kula nate nangis gak ada santri niku. Ibu ini kerja teng Malaysia tukang cat. Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anaknya nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di Sidogiri, setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kon traweh. Kowe semangat ngongkon traweh piye ke imame? Nggo ngarep terus miyak nggo guri macem, wong ngenteni sedehem, terus wong gak baris. Wah, bangsa wong macem ku semangat, pancen bangsa wong macem iku ana watuk barang wae teko barang, wah, gaya tok. Mulane kula seneng mbek Imam Bukhari, wong alim alama nak salat ra tau ngimami, yang nang masjid Irak ku manggon pinggire soko terus makmum. Imam Bukhari bener juara ngimami. Nggih iling-ilingan bahwa ulama itu tidak harus gagah-gagahan dadi napa? Imam. Manggon ora soko. Bareng salat bar imame nyucup, "Iku sapa?" "Hadza huwa sahibul Jami' al-Bukhari." Iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Ya wis ngoten tok. Ya, baru gue mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya ini seneng diperhatikan wong, ngenteni kuabeh dehem, wong mire ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu? Terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kufar, yang saiki di bawah rengkuhane wong kafir ku pirang pirang. Mulane wonten pertanyaan, kula nanti ditanya sama. Ketika sejarah Cheng Ho, napa? Laksamana Cheng Ho sing tenggene Sampokong di Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina, itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu nggak memperlihatkan Islamnya sampai dia sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya, maka nggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu, kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara, mulai masuk Indonesia ini ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, "Pak Baha, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh?" Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa? Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu, tapi kalau sampean tanya tarikh, saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau balik malih, ada masalah yang tidak baik difatwakan secara nopo? Hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya, saya punya. Apa, Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas, kata Nabi, "Ya Abu Dzarrin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan apa? Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan apa? Islam kamu." Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, apa? Ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Nggih mboten? Nabi Muhammad itu kekasih Pangeran nate ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Karena sampean saya kita kok, tapi saya Islam wis kuat, sembunyi ya ora oleh, Gus. Kuat ora kuwe mergo wong akeh. Lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macem-macem. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya, ada padanan sejarahnya. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar ngelakoni. Ketika Umar dibantah, "Ya Umar, kenapa Anda sholat qiyamul lail secara berjamaah? Bukankah ini bid'ah?" Jadi riyen Sayyidina Umar ya nanti dituduh nopo? Bid'ah. Mulane kita mau kiai dituduh bid'ah wis meneng ae, wong Umar sing sahabat dituduh nopo? Bid'ah. Jadi jawab Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Corong saiki anu bid'ah kok disifati apik. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam ambek Abu Jahal ya dituduh bid'ah. Makanya kena dituduh bid'ah tenang aja, Kanjeng Nabi nanti dituduh nopo? Bid'ah. Tapi Nabi ra didalili wa kullu bid'atin dholalah. Mereka lho nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdats. Muhdats itu maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane qul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah, "Qul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul." Aku iku ora bid'ah. Mergo sing darani bid'ah iku barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut bid'ah. Terus saiki wong rame-rame angger gak ana persis Nabi disebut. Iku wis goblok-goblokan niku sakal-akalan. Bid'ah ku ngeten, sampean tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren, mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolalah, yang mesti sesat. Itu mastadomat syariah yang berhadap-hadapan dengan nopo? Syariat. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariat. Jadi bid'ah yang dolalah itu yang istodam, istodam itu berhadap-hadapan. Mulane ini Saddam Hussein, Saddam Hussein bapaknya jenakno itu Sodam. Sodam maknanya tukang nyeruduk. Lah, iku bapake kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang napa? Nyurda. Wong Arab nak darani tukaran sodam. Istidam maknane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing darani bid'ah dolalah iku sing berhadap-hadapan istidam, berhadap-hadapan sama syariat. Nak trimo gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bid'ah. Di dalilnya gampang begini, ini hadis sahih. Kula boten bela NU, ya bela Muhammadiyah, tidak bela siapa-siapa. Ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Tidak ada yang saya bela. Sahabat itu nanti, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah iktidal. Nggih, setelah nopo? Iktidal. Sama nak iktidal ngafat nopo? Misalnya Robbana walakal hamdu terus mil'us samawati wa mil'al ardi. Ya mil'u ya bid'ah, Nabi macane mil'a. Kabeh riwayat tuh Nabi macane mil'a. Mulane kalau dia anak jenis mil'a tasbih, mergo Nabi macane Robbana lakal hamdu hakadha fi jami' riwayat bi fathil hamzah. Terus jare Imam Nawawi wa jaza raf'ul hamzah ala annaha sifatun. Nah, kebetulan kiai Indonesia ku nahwune iku seneng sing gampang, dadi Robbana lakal hamdu mil'us samawati, mergo dadi na'at itu nerkipe luwih gampang. Tapi riwayate mil'a. Berarti nak riwayate mil'a maca mil'u. Kita ya repot. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya ada begitu, banter pisan. Rungokno tenan nggih. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat selesai, Nabi itu aqbala biwajhi, Nabi balik kanan terus tanya, ayyukum ya yaqulu hadhil kalimat. Siapa tadi yang ngelafatkan kalimat itu? Wah, itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat nggak kalimat masalah, ini nggak ajarannya Nabi, kalimat kreatif. Wah, nggak, diam semua sahabat. Ah, pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafatkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, "Ndak kok, ndak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja, ada 12 malaikat. Yabtadirunaha ayyuhum ya'khudhu awwal." Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan kesusu nyatet di sing paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu. Wah, akhirnya sahabat, "Ana dza ya Rasulullah." Nggak, artinya kan ada kalimat kreatif yang nggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau balik ini, ada kalimat yang nggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu udah tidak diajarkan, tapi dibenarkan Nabi. Mulane kula yakin umpama Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, nggawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibid'ahno. Nabi ora iso nulis, berarti nggawa pulpen bid'ah. Oh, Nabi ora tau nggawa Jalalain. Nah, Nabi nggawa Jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng Nabi, ya malah masalah kan. Apa meneh nggawa Samsung, ah malah ora tau. Mosok Nabi Androidan kan enggak karena. Wah, aneh-aneh. Mulane ada ono man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fahuwa minhum. Iku nek ono sing kiai sing rada cangkem elek nak nyoto. Berarti nek wong kafir kelambenan, kowe aja kelambenan. Mergo ben gak serupa mbek wong kafir. Kabeh serupa terus dianggap padha wong kafir, saiki nek wong kafir kelambenan, kira usah kelambenan. Nek wong Yahudi duwe dhuwit, kira usah duwe dhuwit. Ah, suwe-suwe nak persis nek wong Yahudi ambekan, kira usah. Ora usah kono berlebih, wong kok anggere mirip iku bid'ah Yahudi. Kulo nggih sering debat wong ekstrim. Maksudnya logika. Terus kedua, riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana, ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoknya mati urip nak ngimami kulhu, rokaat ula ya kulhu, rokaat saniyah ya kulhu. Sampai Sariyah, satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mereka tiap sholat itu kulhu. Notabene kulhu kan ibu rokaat ula tok, tasaniyah tok, itu ula ya kulhu, saniyah kulhu. Ya mati urip kulhu. Berhari-hari. Padahal dia tuh imam Masjid Quba. Akhirnya sahabat-sahabat yang ngeroh Quran itu komplain, "Ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo? Kulhu. Itu gimana ya Rasulullah?" Ternyata terus saluhu, kata Nabi, ini di hadis sahih, saluhu, coba dia tanya. Dihadirkan ke Rasulullah, "Kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu?" Jawab pemuda tadi, li'annaha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten لأنها صفة الله. فأحب أن أقرأه. Makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, أخبره فإن الله يحبه. Kasih tahu dia, Allah itu mencintai dia. Oh, itu kan bagus sekali itu, gak usah tabarok, kulhu. Nggak, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan selalu kulhu itu udah ajarannya dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah, sunnah. Kalau nggak pernah dilakukan Nabi, bid'ah. Tidak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro nak sing sithik-sithik nuduh bid'ah malah salah. Usul fikih malah nak maknani hadis itu diganti. Misalnya ngeten. Niki sing persis teke hadis kula niku apal. اتقوا النار ولو بشق تمرة. Ketika Nabi cerita prahara neraka, pokoknya neraka iku repote ra karuan. فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Neraka iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. شق niku sigar, ayo, تمر kurma. Mbok kamus paling goblok maknane تمر niku kurma. Saiki kayak ada sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi ولو بشق أرز? Tapi nak ulama usul fikih nafsiri ya بشق تمرة e بقوت, pokoknya قوت, makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Dan aku anut sunah Rasul kudu persis, berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسان شاة. Kowe aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ora usah sedekah mergo mboten wedhus. Ya ora ono ulama mana. Makanya ulama usul fikih itu langsung dingerti. Nabi mewajibkan zakat neng تمر. Berarti Nabi wajibno zakat neng قوت, neng makanan sing dadi makanan pokok. Jadi kata تمر digenti قوت maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nak nuruti persis Nabi berarti beras ra wajib zakat. Mergo Nabi ra tau zakati beras. Yo kacau kabeh, mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus, biasa mawon. Kula nggih biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kula sing alim biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo wis tak anggap wis biasa mawon. Wong Nabi mawon nanti dituduh napa? Bid'ah, ora usah semangat hujah, hujah ahli sunnah. Ora usah nguruh hujah, biasa mawon.